tak nyuwun ana ngersane Mbak Ayu Purwolestari. Minangkane pamurutan ingkang nalika samono durung bisa dipinangkani saka sapa? Aku lali asmane saka panjenengane ingkang lenggah ning Madura najan ora kepareng nyawer ning kuwi ya salah sawijining pandemen warga laras. Ngersake apa? Ngersake bersih desa. Dibawani pocong pelok barang mengko banjur dibablaske utawa didawahke ning lelagon bersih desa. Kaya ngapa Mbak Ayu? Apaan iku? Kadang toto-toto bariki. Engko nak Mbak Elisa wis jumeneng utawa Mbak Elisa gara-gara ki wong ora usah ngaduk apa-apa. Ya kemanu kanca-kanca piye-piye. Yo Mbak Ayu kaya ngapa? Nganggo mampir neng papat barang. Ayo pelok barang ki nek mampir neng papat rasane kaya kurang prayoga. Kejaba nek rolo pat ro ki gelem ning nek nemo pat lu ki rasane kaya diatonis. Ora apa-apa, ki pancen yo dikreasi. Neno. Suker sage, akhirnya ini ngambah papat bangun. More ada suker sage. Ya siap, konco-konco, tabuhe do dicekel ya. Klia-klia anglia tumandang karyo. Yuk, Bayu. Klia-klia anglia tumandang karyo. Apa iku soleh siji. Nah, mumpung pelok barang terus sing kur-kur wae.
sik tak mikir sing gegayutan karo Bersih Desa iki apa. Curang jukruk wanci bangun bayani kaya kanca jugruk karo Bersih Desa mau. Nah, terus apa meneh? Sik tak mikir sing gegayutan karo Merti Dusun utawa Bersih Desa ki apa? Sik, anane padha supeket rumaket nggone gotong royong, bandol rampal, gugur gunung buka bonang. Dados, yuk. Loro, halo, pacu
gayeng saya gayeng. Ya, ning ya diselani nganggo sing alus-alus terus ya pelok barang sisan. Lah capinge gunung mau ana sing ngersake request saka Pak Oka saka Amsterdam wong ndi mau ngersake Mbak Elisa mengko bariki syukur nek capinge gunung sisan digarap pelok barang ya. Mengko bariki nek wis baraku ngaturake lelagon sing iki terus caping gunung bareng karo anakku Gadang maju ya. Saiki diselani sing alus-alus dhisik ya raketan siji dicaose sing nganggo bawa apa? Kelu truk lagune sing nganggo cara Bali kelu. Oke. Pelok barang? Oh, sapu tanganku. Ning dibawani ya. Sapa? Aku tak nyuwun adiku sing mijil saka Tanjung Sari Kemadang. Dienggo hukuman. Hukuman piye? Hukumane suwuk langsung mau keleru. Kudune wis tiba gong 6 kok isih tiba 2. Ya ora apa-apa karang ya. Sing jenenge wong urip kuwi ora bakal luwal saka ino lali salah luput abot ngono kae. Ayo Mbak Elisa, kok Mbak Elisa, Mbak Ika dipun paringana bawa Asmarandana temanten anyar inggih kenging. Dandang gula banjet inggih kenging. Nek Asmarandana temanten anyar kae lho sing kekaraning akrami ngono kae. Nek banjet neno neno. Nah, banjet menok. Cakepane sing tentang palakrami ya kena, yogyanira ya kena. Lamun sira antuk jatuh. Ya, ayo ngapa? Lamun arasa dirungokke kanca-kanca pengrawit sing do durung palakrama kuwi iki nek arep milih calon garwa kuwi sing kaya ngapa? Neno-neno antuk se yen to kowe arep milih bojo ki bojo sing kaya ngapa nanoneno ten pra yetno ing pamilih ira neno neno aja waton wadon aja waton wadon wae nek lanang ya aja waton wadon wae nek sing lembang putri ya aja waton lanang wae ngono karepe nanano neno aja milih wong bagus neno neno kaping pindho waton bagus wae aja waton ayu wae aja mung waton sugih. Aning nek jaman saiki nek ora sugih ya angel ya to ya sembuh. Yuk. Ping telu derajat pangkat. Iku bisa
Keneng sambang sarawungan iku. Kowe kok apa tuh? Ah iki mbiyen yo bahan tak nggo mulang kok yo mbiyen ngono. Saiki kok ora tau mulang sinten? Ora, wis ora. Sangel kena gudho aku. Yo ming kala-kala kanca-kanca sinden iki nek upamane aku gawe bawa anyar yo ming. Cukup tak rekamke terus tak kirim, tak tuliske notasi ini sisan. Nyoh do tak nai bahan, nyoh pelajaran dhewe nang omah wis tak rekamke. Nyatane, nyatane yo dadi kanggo payu. Kowe oleh apa? Aku oleh sedekah ora apa-apa. Yuk. Keneng sambang sarawungan kepih lute wicara kang manis-manis luting luting wicara kang manis kang manis manis marmanto marmane marmane ten prayet no ya ditibake versi Bali sapu tangan ah. Bariki ayo anakku gadang ngenteni simbah le. Nah, bariki terus engko lagune minangkani request Mbak Elisa terus kowe mbacutke lakone. Ya kaya ngapa? Nang long long ning neng. Sak jang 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 jang. Manut mburi ya ora sak ngopo pokok dudusak. Aku seneng karo dudusak. Ayo kanca-kanca. Ayo le Mas Gadang rene.
Apa iki? Oh, request. Mbak Elisa. Oh, Slendro. Pak Buku Slendro. Caping gunung. Caping mountain. Saben bengi nyawa konang yen memanjang mung karo Mas Gada gak mau nyoba jengkleng, Po. Ini kasihan Pak Oka udah ngantuk ya dari tadi nunggu ini. Yuk, jengkleng. Yuk, jengkleng ya. Dan kayak gitu ya. Ya. Kuku kuning. Wah. Apa ini? Mana lo? Cek des. Panas udan, udan panas lengaleng, caping gunung. Weh. Sad.
Mbak Elisa. Iki ana WA iki kok. Hah? WA sapa? Saking Pak Sutris Kanada. Sugeng Makaryo Ki Geter Pramuji Widodo lan kanca-kanca WL. Mugi budaya kita khususipun wayang kulit saya ngrembaka. Buat Mas Gading dan Mas Gadang, selamat berlatih terus, semoga semua sukses selalu, amin. Nyawer 1 juta transfer dari Kanada menyusul. Unji sembah nuwun. Wis. Kong. Eh. Bapak ngutuk sapa ya? Ndoro. Sapa ya, Kak? Doro Prabokusumo. Wah, kae. Ya dadi dereke ya, Truk. Ya ayo. Oh,
Tata gate wis raya Indriyaksasara maruta Hong Pawana bana margana Panca bayu isikan magulingan limo Malatalah Bojleng ibis lana podo cek-cekan Satrio madek Tak takon sopo jeneng ngendi omah sopo jeneng Buto mong takon wae tanganmu sarawean Idumu pating ciprat ababmu mambu abajin Kue takon marang aku Genti aku takon sopo pracik kamulan ngendi dangkamu Babu Takon itu durung gelem ngaku malah genti takon malah datak junjung dongko junjung buto Opo abamu mapan sing ana ngarep ududu dewa ya Kekesetemu gak saris nun Prabu Ataswara aku Detya Kala cengklong Puspitanala Genti kowe ngaku sapa jenengmu Gus? Sutik keseser sing dadi basamurana jeneng nang kasih Kang Sumanding. Palatalah. Yo, sapa kasihmu Den? Aku Bambang Prabu Kesuma. Aku Bambang Libura. Tonjang botol aku arep nyang ndi Den? Ngetutke jumangkeng suku kedeping netra lan budi pangangen-angen. Ora kena bacut. Kudu bali. Ora ana gawar kentreng kang alang-alangi lakuku. Das buta pating jenggelek. Ndak sampar, ndak sandung. Kaci dhuwur ora duranci-anci obo babo wani dereng aku. Apa musing tak medeni yo. Kopat kapito kowe ula tapak angin kejro kowe manuk beranjangan. Kipat ke kemudo mati diri aku. Oh.
Lanat podo cik-cikan durung tawruh getis tetes kancaku wah bareng weruh wis mati dadi bayangan rojo satrio milio carang aja mung sing jejeg
nadian sing bengkong kaya aku belakno. Bareng omah jukru buten aku ora bakal kikrik. Welah, aduh tak saat domo cedak tak geglo rimah rimah. Pusing. Dan diguang teruk, kek golek mungsa liya. Ayo. Guang. Mungsuwe sudah turu mungsuwe. Mungsuwe sudah turu. Apa teruk? Iya. Salam, ne. Diki butone. Ah, butone akeh banget galo. Ha. Wah, mama den kan, Tru. Wah. Ha. Selak jam 7. Lek ngene lho, Tru. Wah. Mati rasa kagak polah. Ngono ya kok. Beres kaken mau-mau. Beres oh iya. Ora kaken salto. Oh kok medeni kabeh. Ha. Wah, ono sungune. Nggo ge gapit masuk iki. Nggo gapit. Mutar ngono ket mau mah ngono kok go gapit iso gadukan iki opo ngono ayo yo kene anu sungu kok kono anu kono ana sungune wah kok medeni kabeh Galo, sungguh kok keriting. Sungguh apa-apa? Galo, ting kelontang. Wah, Dian medeni kabeh. Aduh.
Aduh. Duh, sekarat ini, aduh. Masa depanku surah. Suram, kok surah? Yuk, semangat yuk. Semangat. Wah, apa kita nak isang gudulanan ni? Ini isang gudulanan yakin, aku orang ngapus ya, orang ngipusa. Ayo, jam telu. Yo, setengah papat, ora popo. Mbah Geter main udut-udut. Eh, no. Mayango, galau. Mayango. Selamat to, Truk. Ngene iki ae, pecah. Aduh. Wah. Noh. Kok suaranya tetap ngek. Mat mama tengah ni. Ya. Hela. Wela. Bayar. Ah, bisa? Tek, butuh nih. Jangan-jangan nih. Seneng aku. Jamin toleran aja. Wah. Pak Bolot enggak bunti Pak Bolot. Golek ndok. Waduh, gamanku truk. Bahagia aku ngene iki. Wis ah bar iki wis. Oh, urung kok wis. Urung metu. Wah. Hoi. Wis ah, mah brahola kon ngetokke, Bang. Yan. Wis. Ndi iki tempolane?